Oh, rak sira ana jeneng apa sih? Ana laptop di walak-walik kaya goreng telo. Ra murup-murup gobel. Ra murup-murup. Bodol. Ana iso ngurupen apa ora jene? Ya ora. Ae. Bodol tapi iki ora iso murup temenan. Yo Mending melu nyong wae. Wis digowo LC wae dadi dengkolmu adidal gue ngerom goblok. Odo LC kuwe maksudnya iki lho, LC komputer. Ya iki nih iki. Bisa janjian ya? Iso wis ayo melu nyong. Tet Tak kira gue ngerom. utakmu. Yo ta? Yo. Sing tak masuk iki piye? LC komputer odo LC kae. Tak kira adidal. Assalamualaikum. Salam. Mas, arep iya dandan laptop lah. Kenapa ye? Ya bodol mau yo. Rasa Jadi murup. ra iso murup. Ya emang anak kreatif ora? Ya urung tak sumet sih. Oh Ora iya. didel disumet sih. Oh iya, Oh iya iki ra iso. Jadi Terus wis pokoke ini solusine. Oh. Pokoke nek laptop mati karo apa bae Ah. kebutuhan kantor. Kowe kudu nanggon kene iki LC. oh. LC krungu apa ora? Kira ngerti teman Ya ngene. iya jelas. LC. Kudu sing kaya LC kaya lain-lain. Sira. Emang lu ngomong gue LC wae tak kira gue ngerom. Ya. Ngabur, pokoknya LC komputer. Wes wae kepre wae arep ditinggal Pak ditunggoni. Pokoknya sih tak cek. Ngurip ye. Pokoknya Andel. nah, pokoknya nang kene iki ora suwi, cepet dadine. Wae. Cepet dadi ora mati.